Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para teman-teman dimanapun berada. Kali ini saya berada di Desa Goa Prisurat Temanggung. Dan ini adalah acara Merti Dusun atau sedekah bumi Desa Kerajaan Goa. Dan ini ada sekitar 6 panggung. Matang dhisik, Bos. Nanti wong do nanti. Aku semaput. Cacah do nanti. Ora ngerti, aku ora weruh. Bojomu ora melu? Durung. Jadi ini ada 6 panggung ya. Dan ada beberapa pentas seni yang disuguhkan di desa ini dari 6 panggung tersebut. Ada dari Sembrani Rimba, ada dari Agunta, ada dari ASR dan yang lain-lain. Dan untuk kegiatan sedekah bumi di Desa Goa ini memang ternyata luar biasa meriahnya ya guys. Dan ini adalah suasananya ya. Suasananya yang sangat meriah sekali ibaratnya ya. Jadi mereka itu enggak tanggung-tanggung. Jadi ada 6 panggung itu, ada pentas seni wayang kulit, ada tari-tarian, dan ada juga tadi udah dipersembahkan karnaval budaya. Jadi satu dusun ini beberapa RT, sekitar 4 RT itu panggungnya beda-beda ya. Beda-beda. Mereka itu sungguh, mereka penduduk di sini luar biasa ya. Ibaratnya apa ya? Mereka nggak tanggung-tanggung untuk mempersembahkan untuk memperingati hari desa mereka. Karena Merti Dusun itu ibaratnya itu ulang tahun desa, hari jadi desanya, hari desa kampung. Dan di sini itu tiap kampung, tiap rumah juga menyediakan makanan-makanan buat para tamu-tamu yang berdatangan. Wah, aku ora.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Ini adalah acara Merti Dusun Desa Goa Pring Surat Tembangung. Ada 5 panggung sekaligus dalam acara Merti Dusun Desa Goa Pring Surat Tembangung ini. Dan di 5 panggung ini ada pentas seninya, seni budaya. Di antaranya adalah seni wayang kulit, seni warok jatilan, dan topeng ireng ataupun seni-seni yang lain yang akan ditampilkan sekaligus siang dan malam di 5 panggung tersebut. Dan ini adalah suasananya.
kowe lakon diboyong ana ing kraton negari Pancamati Dendong. Aku tak takon karo kowe apa kira-kira kowe ora dadi mata pitane kakangmu Prabu Dasa Muka mengkono Gunawan Wibisana. Ayo tinggal matur marang ingsun apa kowe ora dadi mata pitane kakangmu Prabu Dasa Muka mengkono Gunawan Wibisana. Duh, kula kepareng matur Kanjeng Diwaji. Estunipun kula menika sampun kaping matur wonten ngarsanipun Koko Prabu Dasa Muka Kanjeng Diwaji. Kula kinen ngunduraken garwa paduka inggih menika Regyan Parasinta. Nanging wungsal wangsul kula boten didhahar atur kula kaliyan Koko Prabu Dasa Muka mekaten Kanjeng Diwaji. Banjur lha kok kowe nyaketi utawa kowe bakal nyuwita ana ing ngarsane ingsun, kowe duwe sedya apa sedyanipun kula. Kula badhe ambiyantu bot kerepotanipun paduka Kanjeng Diwaji. Apa sekirane kowe iso lahir terus sing batin iso ndak gugu aturmu Gunawan Wibisana injih mbok menawi ing sakmangke kula boten lahir batos dhumateng paduka Kanjeng Diwaji kapejah ana nderek Kanjeng Diwaji. Banjur kowe duwe gegayuhan apa, kowe duwe pamikir apa bakal ambiyantu marang bot kerepotane ingsun, bakal ngupadi garwa ingsun ya kuwi Regyan Parasinta Gunawan Wibisana. Duh, kula badhe matur Kanjeng Diwaji. Saking tanah Jawi jumujuk wonten ing Kraton Tanah Sabrang, wonten ing Kraton Ngalengkadireja menika nglewati samudra Hindi, samudra Raya Kanjeng Diwaji. Kula badhe ambiyantu bot kerepotanipun paduka, kula badhe mbangun wujuding tambak karana sarana anggenipun paduka badhe ngupadi kepanggih kaliyan garwa paduka. Rama tambak ya, Pak. Rama tambak. Badhe kula tambak wonten ing Tenggalu apa? dhuwuring samudra Hindi mekaten. Anu Bratayuda, Pak. Ora ngerti nek kok. Sikro bolo kang tumingal Pangcambo samyama jali ora tengko yo patompo suwitamu Gunawan Wibisana. Yen to iki wis dadi aturmu sabda pandhita ratu, kowe matur ana ing ngarsaning Ratu Gunawan Wibisana. Kowe ora bisa mujudake wujuding tambak tak kethok gulumu Gunawan Wibisana. Nonijih perwaca dawuh paduka Kanjeng Diwaji, kula badhe medal pasiran langkung rumiyin, kula pestekaken boten wonten setunggal dinten langkungipun kalih dinten sampun wonten kedadosan tambak wonten ing sanduring Bengawan Hindi. Ya pengono, yen pengono ingkang dadi aturmu, aku mung bakal mangestani marang kowe Gunawan Wibisana. Nggih, kula nyuwun tambahi berkah pangestu badhe kula damel tambak wonten ing sanduring Bengawan Hindi. Ya sing paling ora ya Gunawan Wibisana. Nggih, Kanjeng Diwaji. Jojo